Astabrata kok menghibur acara pernikahan iki jane ngalah berkah ben sing urung duwe bojo ndang entuk jodoh ngono lho. Oh ngono ya Mak. Utamane dalange no. Iya. Karo mubalek. Iya, kuwi jane tugase padha no. Iya, mulang perkara kabecikan ning nek mubalek bedane mubalek kuwi langsung berhadapan dengan audien. Coyo ora gelem nek meneng sithik ora gelem. Oh, no. Prai wayangan ki ngejak arep ngenekne pengajian no. Oh iya. Astabrata buka pengajian. Oh iya, jare Al Astabrata. Oh iya. Bismillah tahun depan. Ya, wis berarti wis duwe calon. Sampun menika. Iya, wong endi? Wonogiri. Sonene wono relasi gape cita-citamu setinggi langit, gapai langit mengumpulkan bintang. Sinta, yo. Kaya kepulan sadali Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Anakku sing setinik-tinik, anakku kang banget ndak tresnani nduk limbuk. Ana dawuhmu apa mak? Leren sawetara rakitang ndur sak kemprangan ya nok ngono. Perkara lakon Pandhawa syukur mengko kena ditutuke sak bubaring limbukan, nanging kang luwih bagus sing luwih wigati aku karo kowe ngaturake apa to wigatine awake dhewe sowan tinimbalan. Ngono ya, Mak. Ya. Ning Kang Angga sepisan piye? Ayo dina iki bengi iki anakku kowe limbuk ndak derekake. Ya kuwi ngunjukake rasa puja lan puji syukur kang jero. Ya. Konjok marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono ya Mak. Nggih. Ingkang wis malembarake keberkahan, kenikmatan, ya. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman sehingga aku karo kowe sak rombongan bengi iki, ya. Bisa sowan tinimbalan ana ing adicara bengi iki. Ngono. Iya, iya, iya ngestokake dawuh.
Lah banjur bengi iki janjane mengeti adicara apa, Mak? Piye? Bengi iki mengeti adicara apa? Iki ngene ya, Nak. Bengi iki acarane ya kuwi tidak lain dan tidak bukan. Ya kuwi tasyakuran pernikahan. Ngono ya, Mak. Tasyakuran pernikahan. Banjur sing didhawuhke temantene sapa, Mak? Nun inggih menika temanten kakung nun inggih menika Kang Mas kula, Kang Mas Adik Yudhistira Kusman. Ya, SST. Ngono ya, Mak. Anak kedua dari Bapak Abdul Muin Kosman dan Ibu Eika Buhaimi. Iki dari Makassar. Dari Makassar. Lah banjur melawan. Wah. Kaya tinju melawan. Temanten putri. Ya, Nun inggih menika Mbak Yu kula, Mbak Yu Fitri Wahyuni STRT. Wah ya, Anak kedua dari Bapak Sutaji Kang sarta Ibu Pariah. Sohibul Hajat. Dene akad nikah Kang sarta temu manten. Wis ditindakake kaleksanan ndek wingi no. Ngono. Akad nikah temu mantene wis tindakake wingi tanggal 8 Oktober. Ya, ana ing gedung wanita. Ngono ya, Mak. Lah iki banjur Bapak Sutaji Kang sarta Ibu Pariah. Acarane bengi iki mung kari rupian-rupian, seneng-seneng hiburan. Menghibur tamu undangan, menghibur keluarga besar, dulur adoh, dulur cedhak. Dikelumpukke bengi iki manunggal dadi sawiji. Iya. Nonton hiburan Kang sarta ndongake pinanganten kekarone. Ngono Kang wis kasembadan pinala kramakake ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Iya, Mula awake dhewe wis sak pantose lamun ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kok nak ora iso matur apa-apa. Aku Kang sarta kowe sak rombongan sowan ning kene, aku makili rombongan ora iso matur apa-apa kejaba mung mengucapkan terima kasih yang sangat banyak kanggo keluarga besar Bapak Sutaji Kang sarta Ibu Pariah Sagutrah sekeluarga besar. Ya. Ingkang wis ya kuwi maringi kapercayan kanggo amake dhewe sak kanca. Kinen paring lelipur. Awake dhewe ketiban sampur, kinen paring lelipur, gelar kelir gantung gong. Kinen paring hiburan kanggo seluruh para sutresna budaya, wabil khusus pecinta wayang kulit. Wabil khusus ana ing Alaladan Sombron kene ya, Pak. Pancen bener kaya mangkono. Iya ya, Mak, ya ngestokke dawuh. Nduk, piye? Kaya ngene iki direwangi wong tuwa. Gelar hiburan kanggo mantan kekarone. Kaya ngene iki tegese Bapak Sutaji Kang sarta Ibu Pariah wis gugur kewajibane dadi wong tuwa tumrap anak. Ngono ya, Mak. Ya. Merga yen ora kleru anggonku ngaji, yen ora kleru anggonku sinau, wong tuwa kuwi duweni kewajiban tumrap anak cacah ana 3 no. Ngono. Cacah ana 3. Iya. Kewajibane wong tuwa angka sepisan ya kuwi paring tetenger. Tetenger sing becik paring asma kang apik tumrap anak. Ngono ya, Mak. Kaya iki Mbak Fitri Wahyuni. Ngono. Kang sarta Mas Adi Yudhistira Kusman iki jeneng sing apik, asma kang becik. Ngono ya, Mak. Ya, Mbak Fitri Wahyuni. Yen ora kleru anggonku merdekke Fitri iki saka tembung fitrah kang artine suci. Ya. Wahyuni saka tembung wahyu tegese kanugrahan. Ngono ya, Mak. Ki jeneng sing apik, jeneng sing becik. Ya. Lah banjur kewajibane wong tuwa angka 2 sakramunge paring tetenger sing becik tumrap anak. Kewajibane wong tuwa angka 2 ya kuwi nyekolahke anak sak dhuwur-dhuwure. Ngono sak cukupe. Nek SMA wis ngerasa cukup ya cukup. S1 cukup ya cukup, S2 lan sak panunggalane. Ngono. Iya, Mak, ya ngestokake dawuh. Lah banjur kewajibane wong tuwa angka 3 sing pungkasan ya kuwi ngrabekke karo anak. Kaya bengi iki. Bapak Sutaji Kang sarta Ibu Pariah
direwangi ngundang awake dhewe sak kanca. Heeh, rupiah-rupiah iki ya ragate ora sithik. Iya. Direwangi nganggo duit buahan. Ya. Ya, Mak. Mula awake dhewe ning kene ngaturke panuwun tegese wis pundhat, wis purna, wis gugur kewajibane wong tuwa karo anak. Anak kok wis wani rabi. Ya. Tegese wis wani mandiri pribadi, ora gantungke kebutuhan sehari-hari tumrape wong tuwa. Wo ngono ya, Mak. Ya, ya ngestokake dawuh. Sowan komplit kanca-kanca sing kagabung asta brata asung panggonta brataning kautaman. Oh iya, saka Jalan Mastrip Gandung Kidul. Ya, Kecamatan Nganjuk, Kadipaten Nganjuk. Sowan komplit no. Iya, pengrawe sinden wayang gamelan komplit ditekake rene. Disumbutke karo Bapak Sutaji kang sarta Ibu Pariah nggone kagungan kersa kono. Iya, pasugatan Banyumili. Ya. Suguh gupuh lungguh aruh datan nguciwani. Dan perlu dimengerti juga no. Awake dhewe iki wis yen ora kleru nek adicara ning Sombren ki adicarane apa ya? Agustusan apa bersih desa ya nek adewe ning Sombren ki. Bersih desa? Bersih desa ngono kae. Ya. Kae sing ngusulke awake dhewe pentas ning Sombron ke nek ora kleru manut dawuh sing tak tampa ya Sokibul Kajat. Oh, Pak Sutaji. Wis kedua kali kae ya. Wis dua kali awake dhewe ning Sombron. Ya. Wis sing ngusulne pertama ya sing kagungan dalem, sing kagungan kersa Pak Sutaji. Ya. Ngono ya, Mak. Sing pertama kalinya awake dhewe sowan ning Sombron biyen, kuwi Pak Sutaji masih menjabat menjadi kami tuwa. Oh, ngono Pak Wom. Terus sing taun iki ketua panitiane sing wingi kae bubar wae kae genti Pak Mudin. Oh, ngono. Mergo Pak Sutaji wis purna nggone dadi kami tuwa. Weh, ya. Dadi iki ngiras-ngirus, ya. Menyelam sambil minum air, ya. Siji tasakuran pernikahan, angka loro tasakuran purnane Pak Taji anggone wis ora njabat dadi Pak Wo. Oh, ngono. Iya ya, Mak. Wajib disyukuri wis tidak menjabat sebagai Pak Kami Tuwa. Ya, ngene iki ya calone Pak Sutaji sok bakale kagungan putu wis ayem ning omah momong putu. Ya, Sing tak sawangi dudu sapa-sapa no. Ya, sing tak sawangi ebesku, bapakku dhewe. Ya, Kok wonge nek wis duwe putu ki, katresnane wong tuwa ki malah tresno ning putu timbang anak. Oh, ngono. Ya, ya Mak, ya ngestokke dawuh. Anake Mas dhewe ya. Heeh. Kuwi wis putune bapake awake dhewe kuwi nek wis tresno apa-apa putu. Ya, Ora wurunga Pak Sutaji juga seperti itu. Wah, ya Mak, ya ngestokake dawuh. Heeh. Dadi Sombron biyen sing ngusulne ya Pak Sutaji anggone gelar-gelar gantung gong. Heeh. Biyen ning Sombron terakhir sing taun iki ya bintang tamune nek ndak kleru ya Mbak Lucy bengi iki Asta Brata dan Mbak Lucy diboyong ning daleme Pak Sutaji. Wah, ya Mak, ya luar biasa. Heeh. Kaya ngene iki jane awake dhewe ya ngalah berkah. Sakliyane nyuwun sewu awake dhewe ning kene iki ya diparingi rejeki karo Pak Sutaji kang sarta Ibu Pariah. Kanca-kanca dalang sak yoga sak sindene Asta Brata iki nak mayoritas saka kanca-kanca Kanoman. Isih jomblo, durung duwe pasangan kabeh no. Oh, ngono. Ya, Dadi Asta Brata kok menghibur acara pernikahan iki jane ngalah berkah, ben sing urung duwe bojo ndang entuk jodoh ngono lho. Oh, ngono ya, Mak. Utamane dalange no. Ya, Aku ki wis ngrumangsani wis 20 taun. Ya, 20 iki saka tembung selawe, seneng lanang wedok. Oh ya. Oh iso itu pokoknya cangkeme dalange pokoknya penting mandi ngono lho, Duk. Ya Mak, ya. Ya ngestokke dawuh 20 iki ukurane wong. Kanjeng Nabi mbiyen yo 20. Ya ning awake dhewe ndak kesusu no. Ya. Ora kesusu ya.
sik pengin nyawang endahing donya. Lah ya, ya ngestokake dawuh. Ya Mak ya. Dadi Astabrata ngene iki akeh pengrawit sing single bagus-bagus cakrak-cakrak kuwi ya gong duwe bojo kabeh. Oh ya, mayoritas sinden-sinden Astabrata ya ngono, ya. Masih banyak yang jomblo, ya. Masih banyak yang perawan, ya. Perawan ting-ting pojahitan. Lho ta. Ya ting-ting to, Nok. Ya, Mula awake dhewe ning kene wis ora arep matur apa-apa. Siji diniati tambah dulur, loro golek rejeki, telu ngalah berkahe keluarga besare Pak Sutaji Kang Sarto Ibu Pariah. Iya Mak, ya ngestokke dawuh. Ndonga banyu mili, Nok. Ya, muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara pernikahan ing antaraning Mas Adi Yudhistira, Kang Sarto, Mbak Fitri Wahyuni. Muga-muga anggone mbangun bali wisma, membangun bahtera rumah tangga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Iya, amin ya rabbal alamin. Bisa mewujudkan ya kuwi baiti janati, rumahku adalah surgaku, satemah ing tembe mburine enggalo pinaringan golek kencana ingkang bisa tata jalma wujude putra, yen lanang dadi putra kang soleh, yen wadon dadi putri kang solehah. Amin amin amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Jebul kae sing dak anti-anti wis teko mrene ya. Gagal
Adicara tasakuran pernikahan gelar adicara wayang wis ibarate tumbuh oleh tutup kok nok. Ngono ya Mak. Wayang saka lingganing tembung wajib sembahyang. Ngono. Ringgit Sunan Giri sing anganggit. Ngono. Layan dalang saka tembung ngudal piwulang sing becik, piwulang sing utama diwedharake lumantar media wayang. Ngono ya Mak. Dadi apa wae lakone, apa wae ceritane sing dikelirne ning dikelirne ning pentas karo dalang kuwi ceritane mesti ya kuwi nyeritakne tumrap kabecikan ngajak menungso supaya tumindak sing apik duweni budi pekerti sing luhur. Ngono. Apa wae lakone kaya bengi iki ya Sokibul Hajat ya Pak Sutaji ya kuwi ngersakake lakon Pandhawa Syukur utawa sesaji Raja Suya. Ngono ya Mak. Ya. Dadi kaya bengi iki uga Pandhawa Syukur uga mengku filosofi piwulang sing apik, piwulang sing becik, amar makruf nahi mungkar. Amar tindakno makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Wah, iya ya Mak ya ngestokake dawuh. Sing bener bakal jejer, sing salah bakal seleh. Iya, Suradira jayaning rat, suh brasta tekaping ulah Darmastuti. Ngono ya Mak. Dadi dalang kuwi nek ning bahasa Arab kuwi sinebut dalah. Oh dalah. Artine dalah yang memberi petunjuk. Ngono ya Mak. Ya. Kuwi nek basa Arab. Ya. Dadi dalang karo mubalek. Ya. Kuwi jane tugase padha no. Ya. Mulang perkara kabecikan ning nek mubalek bedane mubalek kuwi langsung berhadapan dengan audien. Ngono. Nek dalang dipantulne lewat kelir dhisik, dipantulne lewat wayang dhisik lagi nyang penonton. Wah iya. Kanca-kanca Astabrata yo kreatif. Iya. Iki nak sasi-sasi sepi to no. Iya. Sasi-sasi wis mlebu rendeng. Iya. Tanggapan wis ora kaya Agustus September. Kanca-kanca yo ora gelem nek meneng sithik ora gelem. Ngono. Prai wayangan ki ngejak arep ngenekne pengajian no. Oh ya. Astabrata buka pengajian. Oh ya, jare Al Astabrata. Oh ya. Sing duwe gagasan sing nyaron kuwi Gusti Yarno. Kuwi asli wong pondok no kuwi. Oh, ngono. Dadi usul karo aku wingi. Anu bar buka pengajian gitu. Buka pengajian dibanderol sih nek ra kuat wayangan lagi pengajian ora ketang buka rego 15 yuta dhisik ngono. Ora sapa kuwi tiyar kuwi lho sing nyaron kuwi iblis tenan ya. Lah ya penabuhe yo nganggo klambi koko ngono. Wis kopian ngono. Sindene yo jiblapan ngono nggo. Iya, ndahne yo cangkeme wong sing ra seneng karo aku. Ya. Ayo. Ya, sinden-sinden komplit no. Ana Cikro Lupat mo 6. Ya, ana 6 Widowati ketambahan Mbak Lucy Brahman. Iki ya sing wis sold out utawa wis ya kuwi menikah lagi beberapa no sing liyane isih single isih durung kambon wong lanang. Iya. Senajan awake dhewe wis kulino sowan ning Sombron tidak ada salahnya jika dikenalkan di keluarga besar Pak Sutaji. Ayo nyekel mic sinden anding dalang. Ayo nyekel mic. Wilujeng dalu, Dik. Ayo. Nggih, dalu Mas. Perkenalkan di keluarga besar Pak Sutaji, gitu. Niki mendapatkan mantu orang Makassar. Siapakah nama Anda? Nama lengkapnya? Ditepangaken nami kula Dwi Kumala. Dwi Kumala, ana sarine ora? Mboten. Weh, Dwi Kumala. Sakmenika sampun menikah nggih? Sampun. Pinaringan putra pinten? Setunggal. Cowok napa cewek? Cewek. Asmane? Jihad. Jihan Gabriela Prameswari. Ya. Panggilane sapa, Bu? Gebi. Hah? Gebi. Gebi. Ya.
Saiki anakmu umur pira? 9 bulan. Lho, 9 bulan. Nggih. Oh, 9 bulan bar lahir ya. Nggih. Yo. Ya, mosok balik lah. Ya, mbok menawa betah jero. Iya. Dewi ku malah luar biasa. Wis pinaringan putri cewek. Ning lerek kono meneh. Ayo, nama lengkap, Bu. Nggih, saya Sinta Widya Palupi. Sinta Widya Palupi, umur pinten, Bu? Umur 22 tahun. 22 tahun. Sekarang menempuh pendidikan di mana, Bu? Wonten UNESA Surabaya. Semester pinten, Bu? Semester 7. Prodino apa, Bu? Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawi, Bu. Weh. Ya nek nyeluk ya ora Bu, wong aku lanang kok. Ya. Ya, heeh. Sik dijelasne sik, aku keriak. Kayak apa, Mbak? Lah Wah, itu bagi seorang perempuan. Nggih, leres. Panggilan sebagai anak perempuan. Niku kan zaman dulu to, nggih. Wah, lah terus lek lanang ki piye celukane? Kok enek sing li, enek sing apa? Gak. Nang. Biasane nek kira-kira nang. Oh iya. Ya nang, nang ya kentang kenang. Nang. Endang kentang ilang. Nang. Tang cerup. Lagi Lek iki undang lho. anak kula ngono. Lagi iki lho, dalang kok dikutang bintang tamu. Lah panjenengan kan padha karo anak kula sing barep to ya. Ayo no. Oke. Niki kan ngenalne putrane sapa jenenge Jihan. Jihan. Iya. Ngono iki dhek ngene, aku besok iki Mas Heru lho. Oh, Aku sing besok gendong. lek duwe anak tak jenenge Jidat. Kok iso jidat iki. Rego melek anake kuwi Jihan. Iya. Gebi lah ngono wae lah. Ya. Belum kesusu anu ya, Kok ya. Apa itu menikah ya? Ya belum dong. Lulus dulu, berkarir dulu. Nggih. Cik 22 tahun iki sik dawa jangkae. Betul. Ya, terus ngelarek kono ne. Ya, Pilih cenggalu. Nggih, Wilujeng Dalu. Ya, nama lengkap sapa, Bu? Kula Sri Wahyuni le. Weh, iso le ya Mas ngono lho. Nggih, Mas. Mbak Sri Wahyuni sekarang umur berapa? Masih 25 tahun. Wah, sakbaraan. Masih kecil. Sakbaraan sakliting ya karo aku. Nggih. Sudah lulus program studi apa iki penciptaan ya? Musik. S2. Nggih, alhamdulillah. Berarti sekarang julukannya Sri Wahyuni SSN MSN. Masya Allah, tabarakallah. Aja marem sok tambahi doktor. Amin, Doktor Sri Wahyuni SSN MSN. Iya. Lho. Mong S2 kok guyune malah beker jaran. Rabimu kapan? Bismillah tahun depan. Ya, wis berarti wis duwe calon. Sampun menika. Iya, wong endi? Wonogiri. Sonene Wonogiri domisilimu ning Nganjuk apa Wonogiri, Bu? Nggih, Wonogiri mawon. Ya, Napa Solo ngoten. Oh, ya wirawiri Nganjuk barang. Nggih, wirawiri no. Oh iya. Ngeboti kanca-kanca. Ya, luar biasa Sri. Wis lancar sampai hari H ya, Sri. Amin, pangestunipun ya Mas Akbar. Wis lamaran ya, Sri ya. Sampun, tak dongakno sampean ya entuk jodoh sing apik. Amin. Ya. Sing baik-baik. Aja nakal ya, Betul. dilereni nakale. Betul. Wis umure wis 25 ke atas. Wis wayahe tenanan karo wong wedok. Ya rasah kesusu rabi. Sri. Tapi ya- Kowe aja nambahi perkara. Mergo Akbar ke obah ngentut salah. Saya kan mesti daro dene bener-benakne. Nuturi kancane Mbak Lus. Aku kaget nyun saya Mas Akbar. Iya. Iki Sri tenanan to iki. Sri iki Iki anak biasane. wedok iki tan arep budal tenan. Oh, nggih, payu tan- neh dagangane tapi kademen karo budal. Masih do terus. Lah iya. Batinku sing dek nyanyi request patah hati iki sapa? menika mboten kios. Alhamdulillah, muga-muga Bismillah. diparingi jodoh selawase. Amin. Sampai kandidatnya. Amin. Wes. Pangestunipun nggih. Matur nuwun. Niku kok ndongane malah nuturi kula kok.
Nggih kulino, ya gantian to. Sampean biasanya nuturi aku nuturi sampean. Wis jenenge kanca lho, Mas. Nakale di Lereni, Iya. wayahe tenanan. Iya, Menentukan masa depan. Nek sampean sukses ki yo enek wong wedok sing ngancani sampean saka 0 sampai sukses. Ngono lho. Lah biasanya ora tenanan. Biasane gur dolanan tok ya Mbak wong wedok. Alah. Kaya ngono. Kene ora saiki tak urus ya ora. Napa? Mosok kuwi diarani omongi wong wedok nggih dolanan tok omong iya ora. Mboten no, Mbak. Mboten salah. Wanita itu kula nggih ngrumangsane to. Ibu itu kan dia seorang wanita. Iya. Nek kula nggih dolanan wong wedok padha karo nglarani atine ibu kula. Sampean ki padha karo kualat karo Betul. ibumu. Nggih to? Ora pareng ya. Mungkin dia mau mencoba beliau itu mau mencoba dulu ya. Lek karena cocok berlanjut kan dia masih muda. Nah, Ya, ibaratnya mencoba dulu ki karakternya. saling mendalami. Test drive. Lah, abah ki langsung ujuk-ujuk deng-deng lek malah nyonyor kabeh kok. Nyanyor kabeh. Lah nek mencoba-coba kan gak bagus Mbak, semua wanita dicicip-cicipi ra sido dituku. Loh, ora Dicicipi terus ra sido dituku lho. Ya Yang lah. artinya mencoba tidak harus mencicipi. Oh, lah ya nek Mas Akbar dicicipi kok ora dituku ya diserani bakole. Aja cerewet andinge. Iya. Andinge. Andinge. Sering buka Andinge. perkara ancene kowe iki. Penis payu dhisik Ya. kok. Andinge. Kiko yo nuturi neh kiko. Wilujeng dalu selamat malam. Nggih, wilujeng dalu. Ya, nama lengkap lho iki wis ro kabeh. Deni? Denko. Ya, Deni Wulandari ya nek asli KTP ya. Nggih. Wah, anakmu piro yo? Lagi loro, Mas. Rencanane 5, arep nambahi apa? Wah, Nambahi donga, Mas, nambahi donga. ngene iki ora ya setan membo menungso ngene iki. Ora Mas Gojek, Mas. Wah, ya no. Loro, cowok cewek cewek, cowok cewek cewek, cowok cowok. sedaya. Cowok sedoyo. Cik. Luar biasa. Nama panggilan saja siapa dan siapa? Anakku, No. Abi sama Wisang. Wah, apik-apik. Anake sing dene jenenge apik-apik ya. Iya no, kayak wayang no. Wah ya, Abi dan Wisang. Iya. Semoga saya bisa menyusul besok mendapatkan jodoh yang terbaik ya Mbak Denko. Amin, aku ora arep nuturi Mas, sampean wis seru jawabane. Ya. Ayo lereke. Kaplok awe, ayo angawe kancan dhewe. Ayo. Wilujeng dalu selamat malam, Bu. Nggih, wilujeng dalu Mas Dalam. Nama lengkap. Kula Yovika Listiarisma. Panggilannya siapa? Yop atau Pika atau Risma? Wis sapenake wae. Yop ngono ya. Nggih. Nek ibumu kae bulis ya. Nggih. Nggih. Leres. Dalemu Jenengan kok pirsa? nggih no jagungan wau sonten mriku kok. Oh, Nggih. nggih. Daleme kaya pundi? Kula saking Ngawi. Umurnya berapa? Baru 23 tahun. Oh iya 23 ya. Ya 23 bener. Ya bener 23. Ya 23 tahun. Terus sudah lulus? Alhamdulillah sudah. Lulus. Wisudanya bisa Oktober kata-katanya ya. Iya, betul. S1. Iya. Kamu jangan kesusuk mengenal cowok dulu ya, Bu ya. Mboten. Kejar karir dulu. Iya, siap. Kembangkan karir. Sesuai ora leh kenal cowok. Lek ngedalane omonge jajal-jajal lho lah. Kowe iki wis arep sudah ora leh mengenal cowok. Maksudnya niku nakale kandekane ngaku ngono lho. Yo, Oh, iya. jangan sampai rekan-rekan kerjaku merasakan kenakalan seperti yang saya alami. Ya ngono. Oke. Pinter-pinter. Pinter ya. Masuk ya, Bu ya. Perbanyak relasi, gapai cita-citamu setinggi langit. Gapai langit mengumpulkan bintang, oke? Amin, amin. Yo, nglerek mrikone meleh. Wah, niki mosok dadak tekoni karir barang ki. Kowe kualat. Oke, maksudnya pun pepunden, kudune kula nyonto mriku ngoten lho, kan karirnya sudah di atas. Wilujeng dalu Bu Parsinem. Nggih, wilujeng dalu. Kula mboten tanget napa-napa, kula namung nyuwun pangestune mawon. Nggih, kula kalian kanca-kanca sing tasih single gedabel niki. Nggih. Mugi-mugi enggal pikantuk jodoh sing sae. Amin. Ya, sing sae satemah saged nyuntuk anake Pak Sutaji. Amin. Ya,